As. Boy. Ae. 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 Ashi. Awe ya hi ha ha. Awe ya hi ha ha. Kawuryan asri kedulu gagah gumregah gambira lampahe prawira tamtama hangangkat karyaning praja Sembada Wirotama Sembada Wirotama wut latalah ya paman Sengkuni paman ingkang sampun medal saking kasatriyan Madukara kang putra Manjarjunut pundur sasana cumadhong dawuh paman kados pundi kabaripun pasewakan lo Kang putra Tirta Tinalang kula pun karata marwarsa cumadhong dawuh surtayu cumadhong dawuh paman Jaya Jatra kang putra Sindhu cumadhong dawuh satriya pedhanyangan Bambang Satama cumadhong dawuh paman la Pak Lek Cengkuni kang putra Dulma Gati kang putra Dulma Gati nyadhong dawuh paman ya opo lho
Ya opo kabaring pacewakan wonten ing kasatriyan Madukara, Pak Lik? Ya. Anak angger Kurawa kabeh wae dina sak mengko aja padha saur manuk. Dina sak mengko kaping pisan rungokno gatekno Kang Sarta nglakonana awit ing ripalungguhan iki wa sing rembug aku lan gurumu Kakang Durna ngujuk-ngujuk marang si Janaka supaya murungake supaya mbatalake sediane si Janaka anggone bakal duwe gawe mantu. Dene mantene ya kuwi si Gatotkaca kelawan si Pregiwa. Kabeh iki dilakoni krana sinuwun anak Angger Duryudana tinangisan karo ponakanmu putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara dina iki lagi gandrung kayungyun karo kasulistyaning warna putri Madukara si Pregiwa. Mula iki mawon kasatriyan Madukara si Janaka wis sarujuk mbok menawa daupe anake si Pregiwa iki mengko kelawan si Lesmana Mandrakumara iki tegese dedhaupane Gatotkaca bocah pringgondanitan Pregiwa sida wurung sida batal paman. Ya pancen kaya mangkono Dursasana. Mula dina iki para Kurawa tak klumpuke awit apa? Awit dina iki ana sing dadi pepalang. Sing dadi pepalang ora ana liya kejaba mung bocah Randu Gumbala si Antasena. Antasena napa Antasena dina iki sajake ora narimakake yen to kakange Gatotkaca batal rabi kelawan si Pregiwa. Malah kepara sajake si Antasena maneni kelawan para Kurawa. Mula dina sak mengko padha budhal. Antasena dadi pepalang. Yen Antasena dadi pepalang ora sah dadak kesuwen enggal singkirna klilip mungguing cangklaan bocah Randu Gumbala Antasena kudu mati dina sak mengko. Makaten man pancen kepara nyata Dursasana. Muga-muga sedya hayu bakal manggih rahayu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bambang Swatama kula wonten dawuh paman-paman Patih Harya Sangguni metuwa njaba ya lecah bagus. Metuwa njaba nata bendhe kaping pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabodholake surak siaga aja nganti ana kang kecicir nuringi paman Datuk Sedika Hamid madal pasilan umreh kang bala lumares kudaling prawadya Busana niro swarane rame kumuro Ya.
Bayak-bayak prawadya balagung ing prajurit mangsa gumrega tumanduk kang samya alumaris hanempuh wreksa gung kusuma wicitara ing
Wasenggana. Piye Antasena? Kakang Antarja. Antasena kepriye? Sajake dedhaupane Kakang Gatut kelawan Mbak Yu Pregiwa bakal ana sing dadi pepalang. Kusik aja waton kandha nanging kandha sing awaton. Antasena. Antasena, janjane ana perkara apa to Yayi? Ngene ya Wakapi lan Kakang Antarja. Dina iki wis ana dawuh saka Paman Arjuna, mbok menawa sak mengko dedhaupane Kakang Gatut lan Mbak Yu Pregiwa dibatalake kelawan Paman Janaka jagat Dewa Bathara. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon regin canging risang maweh gandrung sabarang kadul wuger moyak mayik iya jagat iya Dewa ya Bathara arembuk wis gumathok antaraning Jodipati kelawan Madukara lha kok ana kedadeyan kaya mangkene iki janjane pamanmu Janaka nganggo dasar apa nganggo waton apa Antasena? Wakapi aku ora gumun kok Pakde. Merga tekaku mrono wis kedhisikan karo tekane Pendhita Durna lan Pati Sengguni. Sajake Paman Arjuna wis kena pangicuk-icuke wong Astina. Antasena bisa kandha kaya mangkene merga kabare Paman Janaka bakal tetep duwe gawe mantu nanging mantene lanang disalini saka negara Ngastina. Yen ngene ceritane iki wis cetha kabeh iki saka pokal gawene wong Ngastina apa kabeh. Segara kang bala tumingal barang campo samya medali. Lerat hatit wileting kota danyu mangkong mengon sang niti benjang sang aji micil aladinya ngebali wuwus terus to sura wilogo kaya buta sing ngregil weladalah ndak sawang kae ana barisan segelar sepapan jangkep gegamaning aprang kae sajake barisaning Sata Kurawa weladalah Kurawa bosen urip aja karo nden gawe enggal dipapak ditakoni apa perlune ayo Pak Dik ndak derek iki segara jancutku meregut ngembat matang ora basa mungsuh tangkep cocok kamparan bau sayekti tingalena prateng lampus serena matyan ing palugon mandek oh
gayung gekono Ori sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning wareh Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina drojaladri mila gugus saben ari mut latalah tublas ketrawasan durung suwe anggone para sata Kurawa padha bebudalan kepapak ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih memplak ora pangling pendhita Kundalini Begawan Anoman swatama pancen bener penderangan mripatmu kowe bajingan kelangan lacak sumedya laku marang menyang endi goleki buron laronku ora ana kidang kang sarta penjangan kang liwat ana dalan kene buron laronku dudu bangsane kewan lah banjur bocah Randu Gumbala anak Werkudara jenenge Antasena goleki Antasena duwe perlu apa Antasena ndika nyembah dlaman ora babate gulune apa dosa kang sarta keluputane Antasena nganti bakal kok arep kok pateni dosane digendong lupute dindit anggepe apa Antasena maneni marang apa sing dadi keputusane Raden Arjuna anggone bakal mbatalake utawa murungake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa kudune kuwi ngiluwa karo githokmu Bambang Swatama kuwi wong jaban rangkah wong-wong Kurawa iki sing arep duwe gawe kuwi wong Pandhawa ing antarane Jodipati kelawan Madukara kowe ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen yen isih kepengin dawa umurmu sumingkira mundura saka kene minggata saka Madukara yen ora minggat apa kara tak babati barisanmu wani karo Bambang Swatama entek wedine kariwanene bagus lena kaprayetan lair lan batin ketandak Bambang Swatama kelakon dari pengewan-ewan kowe sing ngono Hoi lo ai hoi ai bita etan-etanan Anoman murang toto hoi Ewan kowe. Het Hoi. Iya. Ah. Tarik. Wah. Blei. Es. Ah. Es. Ah. Ho. Ah. Ah. Oh. Ah. Wes. Ah. Coba jadamu Anoman kowe. Lo. Wey, ya. Oh.
diamu kowe. Hey, ah! Hey, oh, i! Oh. Hey, ha! Hey, oh! Wah! Et, oh! Hey, hey! Hey, ah, ya! Hey, oh! Hey, hey, ah! Ya! Tôi! Hey, oh! Hat lu es a wah et mudar ku Anoman es hei waya et oi wah hei waya wah e o a weyo eka eyo wah wah et ah ah Mas hi hoi Rananggana sontan endong den palangi depan gigre aku satriya digdaya barang mati tak Setiaku jroning ati yen mati beliwat awet son labuh bangsa hanjrah arum asma reksi alam dadi
putuske. Hei. Hei. Sepak. Wah. Lo. Hes. Bas. Het. Lo. Hey. Ot. A. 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 Ay. Hey. As. Ah. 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 Oh. Itan Antasena. At us. Ho. He he he. Wes. Wet. Wah. Wah. Look. Wet. Us. Hey ya. Hey hey. Ah. Hey. Tak. Oh. Wes itian iki. Oh. Wah. Wes. Wes. Oh. Woi. Ayo pendiliane. Aduh, cilaka bencet. Pandya Bala Pandhawa yuk gumulung mangung sering sata Kurawa Kambah Kungkesara katite Paman Sengkuni paman lonjong mimis lampahipun melar mingkus ambekanipun wonten perkawis punapa paman Sengkuni edah ngaturi ketiwasan nggih sajake si Antasena mboten trimah dedhaupanipun Gatotkaca lan Pregiwa dipun wurungaken ketitik sakmenika para Kurawa dipun ajar dipun pala gantang aji ngajar kewan Kurawa nyuwun pangayoman nggih Antasena murang tata Paman Sengkuni paman kula aturi sumene sawetawis Antasena dak tibani pusakaku ora kendang derajat apa kowe Antasena
obong ayo endi Kurawa Adepana iki Hantasena Waduh, Nger Antasena. Antasena. Anoman malumpat sampun prabeng witing Nagasari mulat mangandhap katingal ing Wokapi Yayi Antasena kendhang kaprajondhang kenging daya kasiyatipun jemparing saking Paman Janaka kados pundi pamrayoginipun wa Anoman ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara. Ngger upami kang Paman Janaka dipun tandingi kula wasumelang punika dipun ginakaken srana para Kurawa murih ringkihing para pepundhen Pandhawa. Lajeng kersanipun Siwa Senggana kadosa pundi wa becik nyimpang dalan kemawon. Wong alah niku mboten kalah kok, Ngger. Wong alah niku mboten kalah. Kalian nderek memuji murih pedhot pepeteng punika enggal sumisih, Ngger, ngestakaken dawuh Wokapi. Sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap tisti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira sang dwija wara ambrengeng lir swaraning Madu Brangta manung sungsarining kembang wancine wis madya ratri
Dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking arka arsa amadangi jagat. Dupitata sing kamantyan diwasaning Sang Hyang Arka Yekti wis wancine gara-gara mijil tirta kencana.